Hey! Lo! Hit! Hit! Hoi! Hoi! Ai! Bumi gonceng langit samudra gelap om ler kencang alis rusang mawa gandrung wah edan ya ana dongeng entek-entek situmungka maten nono tumunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak wala ya bener kan Gadi kandamu lali sumber ketiwasan wala pitah toblas warat durung sawetara suwe laku kunggon ngetutke marang laku ning Paman Patih Harya Sangguni merepeki pendhawa anggone mbangun Kalisrayu mbendung Kalisrayu kanggo wong tani ana sajroning negara Ngamarta kepapak barisan segelar sepapan tombang nyrangap kok nganti Jatingarang mripate mencorong kaya nganti singa barong Gus aja mati tanpa aran ora pangling sedyaki bener Kang dadi kandamu ora pangling tukang redu ana ing alam donya rombongane para Kurawa kang tumindak ala ora pangling Kartomarma iya aku Kartomarma ayo barisamu sing bendung Kalisrayu margake bubarno awit apa yen to Kalisrayu dibendung karo para Pandhawa rawurung nyempyok kawibawane para Kurawa luwih becik kowe sumingkir luwih becik kowe sumingkir luwih becik kowe sumingkir sumingkat ayo minggir ora besok ora bakal saiki apa dene parat wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan prai